Nah, anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta, merga ini kelira-keliru lah, itu cek iso mlaku dangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal, cek iso dangak. Sing anak kiai soleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong, pas puber kok dangak. Takok piye, ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Kuwi wis jupuk setar, sampai sekedar mempertahankan hidup boten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Dzurriyatan apa? Dia. Mulane ayat ini harus populer bahwa Quran tuh takut sekali ada generasi sing dzurriyatan apa? Dia. Ya lewat ngaji niki sampean mungkin wangsul dipenggalih ya, terutama sing badhe kawin-kawin, sing wis kecelakaan yo wis, sing aja baleni. Kita harus, apalagi sekarang, di sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Kalau tirakat mboten kudu sampean poso nih, mboten nggih. Misalnya sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya. Mestinya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek, demi anaknya mbok investasi. Mudah sebetulnya mudah kan? Ciri agama itu mudah, yuridullahu bikumul yusra. Kados kula ngenten iki mun gadah anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sebenarnya anakku melarat minimal di omah. Kula di omah telu papat. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak anakku papat ya sitok-sitok. Jadi nak neng-nengan wis pokoke rasa omah kan bisa delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan niai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krono imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik iku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sapa dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Ini ku ceritane sahabin Pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, timbang jenengan ning Mekah disio-sio, pindah mawon teng Medina. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat Muhajir. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis tabawaud dar. Kowe iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Jokowi ustadz ustadz yang desa iku, pikirannya dakwah banter, omah numpang. Wah, nak rapat aja ning omahku. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ono IP ku ono mertuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nak dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene, pas IP ku nyetel TV. Praloro. Jajal lom dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh, sing ning loro iso sapa omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Medina itu disebut Darul Hijrah. Omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran tabawaud dar wal iman. Lah kita sekarang itu lemah sekali. Kita-kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, niai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh dhisik-dhisik yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang tidak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham? Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno Pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho, riyen sampean tak ceritani, ini kulo cerita khas seorang alim, kulo cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi nopo? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat mlarat-mlarat itu nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu-turu, karuane kok nak ngongkon. Ah, perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sing panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan, luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi وسارعوا فاستبقوا. وسارعوا lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan? Cepet-cepetan. فاستبقوا, maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh betul. Semua bentuk kebaikan dengan si وسارعوا فاستبقوا ففروا إلى الله فرار mlayu nama mlaku mlayu. Lah kita mboten, senengane duwe filosofi alon-alon asal napa? Kelakon. Wah, sing dolim buanter. Yo keok. Masuk adat-adat, tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Wah, enggak pas ngaji ngaten istiqomah jare MC mugi-mugi mlaku, berarti lanjutkan. Wah, ya repot. Wah, bahas pitik jare pro rakyat, mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bahas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah, yo parah. Mboten, kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius sih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati dua rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu doif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck. Secara ilmu jarh wa ta'dil sudah dicek. Tapi was semanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ini ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula itu sepele ini. Roller sepele banget ya. Ora disenengi wong nggih biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh mau kiai. Nah, kula niku dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng, ana sing gething, dadi kiai ya ana sing seneng, ana sing gething. Regane urip. Maling gak maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene yo duwe ikatan. Wong maling dhewean yo ora iso. Paham, ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi وسارعوا، ففروا، فاستبقوا. Ndak ada yang bahasa امشوا kon mlaku mboten. ففروا إلى الله. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis yang ngoten الفرار الفرار يا عباد الله، ayo lari, ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini تحدث بنعمة. Kalau تحدث بنعمة. Kalau niku duwe jamaah kathah. Sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duwe miliaran. Nanti tanglet kula, "Pak Baha, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Baha dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat." Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah, apa itu jadi amal baik saya, Pak Baha? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu nggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nightclub. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh, Pak Kaji. Umpama ora dadi masjid, ora dadi madrasah, tetep daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh nabi metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuweka wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah gawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini, itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya, dengan sendirinya tangga-tangganya pengen niklap ning pinggirnya sungkan. Oh, iku Pak Kaji soleh, pegawainya mau Quran, sungkan gini niklap gitu. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah ngantisipasi kedoliman, kemaksiatan. Niku seneng. Nggih, Pak, cocok. Kula nggih rugi, maksudnya dik sambil ya. Kula nggih tetep derekno jenengan, artinya eling akhirat ya. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku ra manfaat wae tomak nah. Malah dadi kiai yo tirakat bareng. Cara kiai ini ra tirakat lah, subangno pondokku tak go bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin niklap atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun nggih, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah boten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan tuh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah, sing duwe Pak Kaji mlebu metu, Pak Kaji nggo tasbih. Nah, sing duwe wong nakal mlebu metu rambutnya pilokan nggo gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kulo cerita, Pak Pak, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual, Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya, karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kulo nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun, Mbah Mat ya. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai ini. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu putranya Bakhim. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin ke tanah di kawasan situ. Itu dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah itu mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal nggak menjadi tempat maksiat, itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana toat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana toat, minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Dan sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggirnya wis Serbung. Serbung ya untuk lokalisasi setengah ngoten. Lah, berhubung saiki digawe warunge basae itu ana santri go alfiyah, ana ketunan miring go alfiyah, kesak-kesik. Pokoke walhasil masih tak bingung lah iku cek cah sarongan ketunan. Lah, anak iku sing tuku wong nakal. Ya, sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warungnya santri. Lah, malah kiai-kiai komentar, kiai kok kedonyan. Lah repot, wong wong drengki repot, ora ro ijtihad yo. Oh, ora nek kiai sugih dari kiai napa? Betul ya, wong mbok ijtihad sithik dul dul mikir. Uteke lho mesem. Oleh gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon lho napa? Barang kiai sugih dari kiai napa? Lho, kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan dia itu tadi hitung-hitungan ijtihad. Sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai mikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong go Jalalain ku asing. Mergo biasa ana wong gawa tafsir, gawa kitab. Misalnya ning kene ku ana wong sugih nakal, misalnya. Terus dia ini suasana nggo gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing nggo napa? Gitar. Tapi nanti yang gawa kitab oleh kuat, sing gawa gitar sing isin, itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Kiambake tiyang sugih. "Gus, saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa?" Ki gawe pondok putri. Lah, kula ora kiai kon gawe pondok putri. Tapi ono syaratnya kudu mewah. Nak elek haram. Nah, terus fatwa nak elek napa? Haram. Lah, terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya itu 200 meter persegi, sing sitok tak dakok pol kulon, sing sitok tak dakok pol wetan. Lah, tujuannya nopo? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritanya, sampean gak kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di pondok timur, sorenya di pondok barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong mlaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin, nah, suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor isin. Ini hukum sosial. Lha, niku mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celananan isin, mergo kan kontrasnya nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak. Lah, nek celanan ada mirip toh, gak jomplang nemen-nemen. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kamarnya loh, sama lebih cepat, lebih baik, buatan itu buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat. Firor. Dan sampean khawatir darah ini kalau kampanye ya, kalau sudah baik ya lanjutkan, kan gampang itu. Niki pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad tuh guru kula. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten, tiang-tiang Blitung niku nek adol tanah teng Cina kan. Iki adol tanah kok apa? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina? Atok ora kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham ya? Kulo terus buatan gedeng Cina nggih, buatan Cina sing apik nggih buat kata nggih, yang masuk Islam nggih kata. Cuma efek kan bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang, kok sore maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Saapik-apike wong zalim to nggawa gitar ngalor ngidul, maghrib-maghrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah, nek elek terus jadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting ya, mulane sampean kula nyuwun nggih, nak sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal, mboten. Niati napa? Ibadah. Nak sampean ra sugih kaya kula misalnya, nggih santri ini sing sugih. Nak sampean ra sugih, ora dikanca wong sugih, Gus, pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih, ora dikanca wong napa? Sugih kok entek urip kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih, ajaran kula ngoten diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenan. "Nggih Gus, tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nak tak tukono tanah, sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan." Minimal tuh menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri sing di tanah teng pinggir kota. Sering kegodo, artinya songko tuku 600 juta, saya ditawar 2 miliar, sering kegodo. "Pak Bah, ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu. Sudah naik tinggi." Coba coba, beno. Pokoknya sampean nak mbok dol kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan, to udah udi. Kula niku krasa tenan nggih sawise ngaji kullan numiddu haula wa haula min atha'i napa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki. Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit. Wisata Hongkong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah nggih ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul, sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Dia. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan iki. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Iku ana presiden, ana umaro, ana wuzaro. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Syam Muawiyah, di Medina, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara ambu. Akhirnya kiai soleh ditampung nanti jam 11 bengi. Pak Kiai wapi, tamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai mati, jam ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasien kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Sing wong dolim ngatur negara tertib. Tamu kudu prosedur.